ta kowe? Kula kandhane nggih, Den, Pandhawa niku aja nganti godhang. Mergo Pandhawa niku nuwun sewu, lima cacahe iki wis ngerambangke dhewe-dhewe. Ndara Puntadewa kuwi nuwun sewu. Sing barep kuwi nglambangke Ndara Puntadewa kuwi ora tau gelem perang, ora tau gelem tumindak Allah, ora tau gelem tumindak sasar susur, watake resik lahir batin manem bae tabri. Nyembah karo sing gawe urip. Mula Ndara Puntadewa iki perlambang wong sing manembah karo sing ngakarya jagat. Sampeyan iki kasantosan. Ndara Janaka kuwi tresna asih. Lho, kabeh lambange dhewe-dhewe. Kok dadi Ndara Sedewa kok tok tundung lunga? Wah, Bagong ora basa aku iki bendaramu. Kowe kudu nganggo tata krama ora basa karo aku. Tuwa sapa perkudara, Bang? Tuwa kowe. Nah, aku ora basa ora masalah, ora bakal kualat karo kowe. Kowe iso kaya ngene iki mergo aku sing budidaya. Kowe iso dadi satriya, sampeyan iso lenggane Jodipati nek aku ora ngewangi buabat Wanamarta jaman semana. Apa entuk Pandhawa negara Ngamarta? Kowe ngewangi kok. Kowe meneng wae cangkeme ra satriya. Werkudara. Iye. Kladuk nggone Siadi. Paring duka kelawan kadang muragil. Wis ben. Yayi, yen nganti Pandhawa kurang siji mongko lungane Sedewa, iki mengko Pandhawa bakal nampa duka saka dewa. Aku sing bakal nanggung, ora usah kuwatir. Iki ora sudi duwe adi yen to wani karo wong tuwa. Tur dasare nekula Sedewa kuwi adiku ku alon. Diopeni wit cilik nganti gerak wit kuncup nganti gelung. Malah wani nyentulani rembug kadhantine wong tuwa. Kena ngapa kok malah wani? Wani wangsulan karo Werkudara. Monggo iki ngerti watahe Werkudara. Aku kuwi nek nyengeni karo anak-anakku yen nganti wangsulan tak kon minggat kabeh. Wis bener ngono kuwi, Dok. Sedewa iki ora pisan ora pindho. Anggere ning perkara mesti Sedewa sing ngepalangi, anggere ana perkara Sedewa ngepalangi ora pisan ora pindho. Wis kon minggat yo, Ben. Wis gedhe tuwa, mesti nak bali dhewe kok. Kok Prabu muni lho, lho tekan kok aku iki tau lunga yo bali dhewe tenan. Merginipun sangune entek. Kanggo seneng-seneng. Inggih, Koko Prabu. Nanging aku njaluk yayi. Yo, piye? Njaluk perkara apa? Upama mengko wis paripurna lelakon iki, Dimas kudu ngupaya kadangmu wragil. Tak goleane. Aja kuwatir. Kowe rasa duwe rasa wasumelak. Pandhawa bakal komplit, lima ora bakal ana ingkang jejer. Koko Prabu, wong ngerti melani ngadau. Ing mekaten Koko Prabu, sak mangke gandeng Sedewa sampun mboten wonten, monggo kula aturi nampi pustaka jamus nyang jimat lima sada. Aduh, yayi ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Malah samangke tumuli kula nyuwun pamit mboyong pusaka pustaka jamus lima sada. Gusti. Rawing si Adi Ndorowati kalau pun kakang iki bareng. Lah kok bareng karo kondur kok si Adi kondur dhewe. Dhewe iki piye? Mangke menawi negari Ndorowati sampun padhang. Kula tumuntun ngunduraken pusaka sinambi amethuk paduka Kanjeng Koko Prabu kula dalaken kudu wonten negari Mandura. Tenan? Inggih. Ora guru. Mboten. Sawetawis kula aturi lenggah langkruwi wonten negari Ngamarta. Yo, manut. Yayi. Kula aturi maringaken donya nderekaken jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati. Thank you.
to trap silaniro ngacoma kena staniro staniro kali pisan yang nganti komak gawe obronto yang nganti komak gawe obronto Werkudara, iki ora pangling kaya Panakawan Petruk kelawan Panakawan Bagong. Wah, pancen bener. Apa rumangsane kancane dijak salaman. Ya ngawur kok kowe iki. Dikipatke to tangane. Tanganku cocok ku pancen kae. Jare Dit. Nggih. Tatu ora metu getihe. Kanti rugi ra. Terus kudu suntik. Njaluk Dit. Petruk mbadarke senengane. Petruk dalem Podorarjo sak praptamu. Pangestrinipun sinuwun Prabu Puntadewa wilujeng ning sambikala bekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana kula pun dienggo jimat paripih. Dayanana ing kasantosan. Panakawan Bagong Podorarjo sak praptamu. Berkah pangestrinipun sinuwun Prabu Puntadewa wilujeng sowan kula tebih saking Rubeda. Iyo Bagong sesuk meneh nek ngadep ratu kuwi nyembah. Oh nggih. Ratu kok tok jak salaman. Keakraban sih. Wah kure ora. Njur anggepe ratu kuwi karo kowe iki derajate adoh kok akraban. Weh, dhek kudu sadar mbiyen iki dadi ratu mergo tak coblos. Iya. Kudu merakyat dadi jak salaman masyarakat. Aku ora loro ati Bagong mung toto. Modal ora kowe. Ngopo iki? Sing dak sekrup aku. Kraton kok ana sekrup ora. Sesuk meneh aja ya Bagong. Nggih, mboten. Rarjo sak praptamu wilujeng bekti kula sinuwun. Iya ya Bagong tak tampa pengestuku tampanana. Kula pun dienggo jimat paripen dayanana ing kasantosan. Petruk slamet tekamu. Wilujeng den bekti kula kunjuk. Yo, tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pun dienggo jimat paripen. Bagong slamet tekamu. Bagong slamet tekamu. Ora masalah. Jak salaman ra gelem. Lah wong piyayi kok tok jak salaman ora gelem. Semaur sing apik. Pangestunipun Ndara Werkudara. Yo. Penakno. Pun penak. Wis penak kok. Wis. Petruk Kandung Bolong Ndara sak praptamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo. Bagong slamet. Nun. Bagong slamet. Wilujeng nering sambikala kepareng nglantaran sembah pangabekti kula kunjuk. Wah edan jangkep. Tata krama ukaramu. Pangestunipun nggih. Prayogane pun mulunggu. Sampun mboten kirang prayogi. Sampeyan gadhi sekecake nggih? Yo. Penasal ujukan durung. Sami. Petruk Podorarjo, Ndara Janaka bekti kula. Iya, Bagong Podorarjo, Ndara Janaka bekti kula. Iya, Bagong. Pangestuku tampanana. Kula pun dienggo jimat paripe. Petro wonten dawuh. Eneng apa Petro teko sira sowan mongko tanpa tinimbalan Panakawan.
punapa ta mirah ingsun priyatin Mas Pogong mijil. Tudatan po karyo sangkang renemekan Gusti Gelong Rino sak sekarnyo. Apa dene sira tak timbali malah nangis Petro Matura ya gene ana lakon apa ana kawan Dun pangapunten jane mboten kuat ngempet rasa panjenengan paring dawuh Petro ana apa mergi kanan karang kadembel niki peteng ya Gang heeh wong listrike mati. Nah, kira entuk-entukan rata kayak gue yakin. Pernah bantu kok. Peteng sebabnya apa? Merem. Sik, menengok sik. Engkau tak naik kalau dangan, tak naik waktu. Dua gelo, sak pol-polmu. Niki meneng sik. Siap. Paham? Paham. Diem entuk. Okay. Berdua. Mboten kang nyono-nyono napa sinuwun puntul dewani mboten mireng kabar. Ora Petro, Ndara Werkocara mboten mireng. Ora. Ndara Janaka mboten mireng. Ora pono kawan. Pun anten sesasi niki. Bapak niku gerah. Syukur mulo nek mangani sikatan. Bapak niku gerah. Pun bapak niku ora iso napa-napa ming nglekar teng amben. Nek didelok niku ragane kaya wis ora duwe nyawa ming mripate kecap, kedip, kecap, kedip. Pun bola-bali kula bali Bagong niku budidaya goleke tombo ning ora ana sing iso nambani karo bapak. Mula kula gentenan kalih Gareng kalih Bagong niku nunggu bapak. Bareng ngonten bapak niku dek malam Selasa kliwon niku tengah wengi niku dehe monggo biasane ngombe niku kudu diselang niki lho nek mboten percaya buktine Bagong niki sing sok nyelang. Maem ya wis ora iso, mimi ya wis ora iso. Bola-bali ming ambegane saya seru ngorok teng riki niki mergo kok anudut. Lah tengah wengi malam Selasa niku bapak niku kalih kula, kalih Gareng, kalih Bagong. Bapakmu dawuh kepiye? Destun temen Pandhawa nganti ora ngerti ento Kakang Semar nandang rogo. Werkudara Kakang Semar lara banget. Wah, Petro ora wadul ora matur karo pepunden Pandhawa. Lagi saiki mbok yo sowaning Madukara. Kok kebangetan temen Kakang Semar nandang gerah kok kowe ora matur karo pepunden. Repot. Sibuk. Lah saniki kula matur bapak niku paring dawuh. Truk. Kowe sowano ning pepunden Pandhawa. Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel, lima cacahe sinambi mundi pustaka jamus kelima sada. Ngoten niku. Ora kena gotang Pandhawa kudu jangkep lima. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Klasdewa,
Ndara Puntadewa mundi pustaka James Lima Sada kuwi dadi srana Nirmala Temah Jati Jati Temah Mulya ngoten niku. Mula sowan kula mriki wiya diutus kalih Bapak supados mboyong Pandhawa gangsal cacahipun rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka James Lima Sada. Saken Bapak Ndara awi kula dherekke rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka James Lima Sada jangkep Pandhawa gangsal. Nek panjenengan mboten rawuh teng Karang Kadempel yakin Bapak mesti sedo. Ya Kang. Mergo Bapak wis mboten gadahi kekuatan babar blas. Pun kula yasin kaping 3 lho. Nek mari ya mbek mari, nek sehat ya gak sehat. Neng ora ana undhane babar blas. Winganane bengi dek Petro mboten nonton gak lek gareng ya mboten nonton kula wis omong karo Bapak, Pak, mati ya mati ning warisan didumse. Paraimu lho kowe. Tadu Pak Genti. Lho. Bapakne kok ngame-ame warisan supaya aja nganti congkrah tro. Bapak wis kaya ngono wis ora iso piye-piye. Nek Bapak ngerti sek ngono ya. Piye lek arep ngedum warisan? Kowe mesti malah gareng kae meneh arep cilik ning mecakil kae. Mesti apa-apa dihaki. Aku entuk apa? Aku ki meng wong sarwa ngalae. Omahe meng manggon ning pawone bapak aku ki. Ya mesake kok. Kowe njaluk bapak, ora tau dikaei. Petro dalem mundur sikik, mundur kok, mundur. La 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 la. Ngopae? Ngopae, ngopae? Ratu dinunggu sikile ora. Sorry. Ih, ora sengaja kok ya. Salahe nang kono. Loh, dhisik aku. Oh iya, Dik. Ampun, Tan, ampun. Kowe tak jarwani ya, Petruk, nggih. Yen to bapakmu mbutuhake Pandhawa 5 cacahe dina samengko ora kelak. Sebabe mara sawangen. Kadangku ingkang mapan ning pepungkuran iki etungen cacahe pira? Ditunggu. Si, ro, lu, pat, mo, lu kok enam? Iki rasa. Kowe nang ngono ta yem? Minggir. Sawayahe kok ceniningan nang kono. Tinggal kalih tiga sekawan. Oh, tu, jiro lu pat. Lho, kok meng papat, Tru? Papat kok. Kok namung sekawan? Kowe tak kandhani ya Petro, nggih. Kadang utawa Pandhawa ninggal praja. Lho. Sebabe mergo didukani kelawan bendara Munjodipati. Lah kok iso didukani sebabe apa? Mergo Sedewa nggondheli pustaka James Lima Sada. Lah pustaka ajeng dipotok pundi? Disuwun ngamur. Lah pustaka ora ana. Petro ora seru-seru. Aku nek tok oyak kaya ngono ki gendandapan Petro. Ratu gendandapan. Mergo Koko Prabu Ndarawati rawuh ana ing negara Ngamarta nyuwun ngambil pustaka James Lima Sada. Nyaosake marang pusaka marang Koko Prabu Ndarawati nanging mung Sedewa ingkang gondheli. Oh, dong kula. Dodok saling perkara kula wis paham. Dadi Ndara Sedewa niku nggondheli pustaka James miyang jimat Lima Sada. Mergo ajeng disuwun ngambil Sinuwun Prabu Ndarawati. Lah Sinuwun Prabu Ndarawati alasane napa? Dasaripun napa kok nyuwun ngambil pustaka James Lima Sada? Mergo Ndarawati ke Taman Pegebluk bisane waluya yen to tinumbalan pustaka James ke Lima Sada. Terus alasane Ndara Sedewa? Sedewa ora ngentukake mergo pusaka kuwi dadi pusakaning Pandhawa lan pusakaning para kawula. Pustaka kuwi penguripaning para Pandhawa. Yen Pandhawa koncatan pustaka James Lima Sada, wong kang ora seneng marang para Pandhawa nggone bakal gawe sengsaraning para Pandhawa angel mijet poe ngranti suwe banyu sinaring Petro. Oh bener. Bener niku. Mula pusaka niku aja nganti pisah karo pepundhen kula para Pandhawa. Pusaka niku mboten pusaka bain-bain. Nek Pandhawa koncatan pustaka James Lima Sada,
Pandhawa niku dadi ora duwe kekuatan, apes kekuatane. Nek ana wong sing ora seneng karo para Pandhawa, gawe cintrakane para Pandhawa niku angel mijawa nganti suwe banyu sinarin niku pas. Mula Sedewa tu muli gondeli. Lah niku bener. Nanging ngerti yo sing nyuwun ngampil pustaka Jamus Klima Sada kuwi Kakang Prabu Ndarawati. Kakang Prabu Ndarawati ki sembaning para Pandhawa. Nek cara kula mboten nyawang sembahan. Nek nyuwun ngampil yo nyuwun ngampil sanese pusaka ana jeneng pusaka sing jeneng pusaka niku duwe daya niku mergo diasta dening Kang Kagungan pusaka kok disilih-silih kene niku mboten ajeng ana dayane dadi nek Sinuhun Ndarawati nyuwun ngampil pusaka Jamus Klima Sada supaya dadi kinarya nambak rengkaning praja kula nuwun sewu niku gege ming alasan mula Ndara Sedewa Gondeli niku wis pas lha kok terus dadi iso lunga mergo ditukani karo bendara Munjodipati Doro Werkudara. Terus karo bendaramu Werkudara ditundung lunga. Minggat. Ngaten. Iya Petruk, kowe kok ngerti. Lah biasane Doro Werkudara niku karo anak-anak ya ngoten niku kok Antasena tukake rokok, ora gelem, Pak. Minggat. Ngoten niku wis biasa, kula niku wis weruh bola-bali wong kula. Dadi kula ngerti lagak lagu lagiane. Dadi Doro Sedewa niku lunga saka negara Ngamarta mergo Doro Werkudara. Iya Petruk Gong, ana masalah iki. Piye? Ndara Sedewa lunga, Pandhawa ora ganep 5. Masalahe kok lunga? Lah kowe iki krungokke ora? Aku turu wae. Kuwi ngantukan. Oh. Mergo maling. Wah. Maling dengkulmu mlocot ora. Iki ana masalah. Masalahe? Ndara Sedewa lunga. Sing marahi lunga? Ndara Werkudara mergane didukani masalahe Ndara Sedewa iki nggoneni pustaka Jamus Klima Sada goblok banget ora aku wis omong akeh banget nek mau mbok ngrungokke aku makler ya nyuwun ngapura dadi Ndara Sedewa lunga sing nundung Ndara Werkudara heeh mbok masalahe apa tak urus iki truk ya mundur ya sampean. Wah, Bagong wong edan. Karo Bendara nuding-nuding. Sampean ngaku aja goro, satria iki nek goro cetel kasatriane. Perkara apa? Kowe nundung Sedewa, ha? Kowe nundung Ndara Sedewa apa ora? Wah, yo. Dasare apa aku tak takon? Sedewa wani karo aku. Dikandani ora ngguku, aku wegah duwe dulur yang dikandani ora ngguku. Tak tundung minggat. Terus saiki nek nganti Ndara Sedewa minggat, Pandhawa ora jangkep 5. Monggo Semar loro, isane mari nek Pandhawa rawuh 5, cacahe nang Karang Kajempel. Nek nganti mung 4. Nek nganti Semar, endi Pandhawa? Jira lupa teksek ngono piye? Mikir tak kowe. Kula kandhane nggih dene Pandhawa niku aja nganti godhang. Mergo Pandhawa niku nuwun sewu, 5 cacahe iki wis ngrambangke dhewe-dhewe. Ndara Puntadewa kuwi nuwun sewu. Sing barep kuwi nglambangke Ndara Puntadewa kuwi ora tau gelem perang, ora tau gelem tumindak Allah, ora tau gelem tumindak sasar susur, watake resik lahir batin manem bae tabri. Nyembah karo sing gawe urip, mula Ndara Puntadewa iki perlambang wong sing manembah karo sing ngakarya jagat. Sampeyan iki kasantosan. Ndara Janaka kuwi tresna asih. Lho, kabeh lambange dhewe-dhewe. Kok dadi Ndara Sedewa kok tok tundung lunga? Wah, Bagong ora basa aku iki bendaramu. Kowe kudu ngaku tata krama ora basa karo aku. Tuwa sapa Werkudara to, Bang? Tuwa kowe. Nah, aku ora basa ora masalah. Ora bakal kualat karo kowe. Kowe iso kaya ngene iki mergo aku sing budidaya. Kowe iso dadi satriya, sampeyan iso lengganing Jodipati nek aku ora ngewangi babat Wanamarta jaman semono. Apa entuk Pandhawa negara Ngamarta? Kowe ngewangi apa? Kowe meneng wae cangkeme ora kuwi. Ora kowe iki ngewangi ora. Kowe meneng. Meneng jim. Iya, iya. Aku nek omong apa-apa kuwi pokoke ngiyai. Iya, iya. Ngono entuk didomong lho.
apa-apa kok didomong loro. Hah? Nek kanan kaya ngene sampean notoh ke nyawa. Nyawane sapa? Nyawane Semar. Ngene ngono sampean. Heh. Nek ngono sampean seneng Semar mati, ya. Sampean bunga Semar mati. Wah, Bagong. Ilang toto kramamu karo aku. Kowe wani karo Werkudara. Nuwun sewu, kula ora wani karo Werkudarane. Ning wae sing rumangsa bener dhewe, ora iso disalahke. Kula ora setuju carane kaya ngono kuwi. Lah ngopo aku teratapan teratapan dek dek malah ayo saiki we ngejak opo truk wong sulana truk lah piye ora patek wani nek ngene kowe jireh ora kene kene wong kene wis kebancut nyegur guru kali maju yo klebus mundur yo klebus lha kowe beda pedomane karo aku lha piye aku nanya nyeblong kali ndodok sik kok dugang ora kersane pripun ora sah nyuli karo Bagong wah yen pancen ora trimo karo lungane Istiwo mergo tak tundung anak-anaknya Semar arep ngopo nun sewu mbangane kula kelangan bapak luwung kula mati teng negara ngapar to kula wujuti yo metu coba oke oke truk ora sembrono lho truk ndara Werkudara lho wong kendeli ngene iki kok sebacuk nantang ora kaya kowe kowe iki nantang kok mundur iki ngopo kowe weh nek kaya mbangane kowe karo kelangan bapak ning nganti ndara Werkudara ora iso nemokke ndara Sedewa ora kersa goleki dina iki oh rame-rame antas marang-marang putuk gecek ndas wah gecek geti metu coba iya Bagong anak-anak kedadian kaya ngene iki mau mergo Kresna iya sapa so, sing ngerteke ngeterke tekan kene ngeterke Koko Prabu Ndarawati diderekke Koko Prabu Mandura nah iki sumbering masalah hus ratu kok dihu sampean sing ndarek sing Ndarawati. Yo. Sampean ngerti mboten, sing Ndarawati niku tenan-tenan apa ora negara Ndarawati ketaman pegebluk. Yai Prabu Kresna rawuh ana negara Mandura. Dheweke ngandhake karo aku matur kawan aku ento negara Ndarawati ketaman pegebluk. Bisane wali ana Rama Tamajati ento tinembaran pustaka Jamus Miang Jimat Limasada. Aku dadekke seksi supaya melu sowan ning negara Ngamarta. Terus aku matur ke Sang Prabu Darma Kusuma. Yen to para Pandhawa kudu ngelingi lelabuhane Kyai Prabu Kresna. Tumuli dadi geger iki mau. Ah, iki. Sak ngerti kula, Ndara Werkudara niku wonge angel nesu. Nek ora ana sing ngubup-ubupi, nek ora ana sing Ndara Werkudara. Lho, aku ora. Ngaku wae. Ngaku wae. Glandang nenggala wae. Hus. Kuwi gonku. Aku njaluk. Lho. Nenggolo dijaluk piye? Butuh aku ora ngerti para kowe. Ya sampean kudu tanggung jawab. Sampean melu gawe masalah luwane Ndara Sedewa. Mboten Ndara Sedewa. Kula sing ora trimo. Lho, kowe nantang Baladewa. Lho ora nantang. Mung kula mung kepengin sampean tanggung jawab. Tegese kowe nantang karo Baladewa. Kowe nantang karo Rata Mandura. Apa mbek ora kowe wedi karo kowe ya? Nek ndi papane wong Banta itu? Metu coba lekane atiku. Rugi. Apa iki njogo? Rajos. Jirih. Ora sakakan gelem tanpa kon ayo. Karepmu piye? Pokoke sampean gelem golek apa ora? Aku ora gelem golek. Ora gelem golek gulung kowe. Metu coba legane atiku. Thank you.
Lah kowe iki ngopo? Nantang koko Prabu, koko Prabu. Metu saka Ndatulaya kok kowe malah begogo. Eh santai. Asing repot rak kono. Mungkin rum siap-siap kok ora yo mangkat yo. Ora ono Baladewa kok nesune tentang kreta. Wis aku anggere mlebu nang kraton iki kabeh wis nganu apa jenenge kuwi? Njur do ngawur kata-katane. Punten Dewa bareng kok tentang. Yo sing gedhe pangapuramu mboten banten menapa. Wis kono nek arep genahke perkara iki metu on jaba. Nyuwun pamit madhal pasilan sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih. Ndara Janaka kula nyuwun pamit. Iya ya Bagong sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik. Kuwi sing muni aku. Aja kaya bocah cilik nggih. Iya ya Bagong sing ati-ati. Njaluk. Sing ati-ati nang sambi kula. Aduh kok bolak-balik lho omong. Ya aku lu ngasih ya ini yang setelah kendawur suwe banget ketemu anak kowe engkau cipika-cipiki ya jem ini ayo kangen no ya ini WA-mu isi kaya seng minyak itu ini 081-125-250 aku menghitung-hitungan ini ya dimu kok ini ulemu banget. Oh ya josok salin nganggone adimu ya? Inggih. Sandangannya josok ganti. Inggih. Nggone adimu ki nek tok nggo iso tok cantolke pundak ngene iki. Saking gedene. Ora tepuk. Sugo karepe dhewe. Aku kenal dhewe. Nyun pamit sinuwun, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ngene nggih. Mergi nek nganti kula mboten ngelingke Petro, Petro iki nek pun nesu wah. Bebayani tenan, yakin sumpah. Mboten mantra-mantra wujuding panakawan, mboten ning karo sapa-sapa ora wedi. Apa ya nggih? Dewe nganane malam setu nika gelut kalih Bathara Narada. Lho. Perkarane apa Bagong? Susukan teng jero kota. Kok iso gak ada rawero dosare kabeh Bathara Narada ini mesok sok Petro sadol selama itu jero gludak-gluduk sing dameknya nggih kula ya wis syukur yen to kaya wong geng ngonten mawon nggih nyuwun pamit iya ya sing ati-ati bareng iya pun ya Ndara Janaka iya ya sing ati-ati Bagong Ndara Sembadra sehat to sehat Ndara Srikandi. Iya ya waras Bagong. Syukur. Pun ndarane kula. Iya Bagong sing ati-ati nang nggih. Eh ya Nak. Dadah. Nggih ngatos-atos. Petro ora tak kandhani tuman wae. Wis werna-werna gawe masalah terus nang kampung iki. Adek malam Selasa wingi. Malam Selasa. Remi dolanan iku mung ngitungan kok kancane do ditempilingi. Bosan kula pisah ajur sak kampung. Kula terus mlayu saka omah tak eleke truk. Iso meneng ora? Langsung lingguh. Petruk wedi karo kowe gila. Oh. Nggih mun ngonten mawon nggih ngabari tok. Iya. Njeng ampun gawe anu tatu atine. Iya. Monggo. Iya Bagong. Kene Ndara Janel kok. Iya sing ati-ati. Ndara Abimanyu sehat to? Sehat. Dara nak kula nyuwun pamit. Ya sing ati-ati Bagong. Kowe ya nak. Nggih sing ati-ati, cerewet wae. Tono modar wae. Durung entuk-entukan dilokke. Kon ngoten mawon. Mawon ya sinuwun. Ya sing ati-ati. Nono nggih mengke ndak Selak Petro malah gelut kalian Ndara Baladewa. Ya nek Baladewa menang, nek nganti kalah napa mboten mirang-mirangke ing ngatasé Ratu Mandra niku Ratu Degdaya Sekti Kalintang jayane perang kok nganti kalah karo Petro. Ha iya ta? Iya. Mboten nggih? Iya. Are. Pun nggih? Iya, Pak. Pun nggih? Mbah, ra caturan. Oh, iki wis krasa iki sing. Nek ora ngoten ndak ora rampung apa ya? Kula tak metu tenan sanipun mboten ajeng teng mriki mboten ajeng pamit wong tak pamit ya ora diperasaan babar blas.
sampun nggih? Iya. Kula niku ya gumun. Aku ya gumun. Sebab e kok cerewet. Ora dikai duit kok. Bagong Ratu lenggah Siriwaka ora nggawa. Lha Janaka? Mengko yen wis tekan Karang Kadempel tak paringi. Kapan? Ya mengko mesti tekan kono, Pak. Lha nek kula anduwe. Tegas iki aku seneng nek tegas ini malah seneng. Nek wong tegas iki sing kere tetep kere, sing sugih tetep sugih. Ngono kuwi karepku. Nggih sampun nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih. Ana nggih. Iya. Kacaryan putra lamun kawekasan. Kekawi sanggeni moyo wisanggeni moyo Wisnu Pratinto. Ong wisanggeni moyo Wisnu Pratinto. Gong kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Kowe aleman kok. Lho. Aleman ngopo? Heh, ndadak nantang Ndoro Werkudara iki ngopo? Lah aku ra sing aku ra mbelani dapurmu iki to. Kowe iki sing mau bengok-bengok nantang Ndoro Werkudara barang Ndoro Werkudara maju terus kowe mundur, nek ora ditandangi ndak tuman wae. Ning iki dadi cilaka. Ha iki Ndoro Werkudara goleki kowe. Kowe maksud dipateni karo Ndoro Werkudara. Ha kowe, aku yo katut dosane. Wong aku yo nang kono. Lah kowe mau kok ora metu ngopo? Ha urung ngarep metu. Lho tak sing mau ora metu ngopo? Aku golek mungsu. Lho. Mungsumu? Entuk Baladewa ora kowe. Rumah tau kowe iki nek dolanan bebaya iki kok senenge ra jamak-jamak kok. Neter trimane urip mudhar matur. Neter ketrimane urip, Tru. Sisan gawe wong neter ketrimane urip ya aja mung cilik-cilikan gedhe sisan kok kenenggolo metuke alugara. Aku ora wedi. Lho. Kok ora wedi? Sing jeneng pusaka. Heeh. Kuwi isane ampuh ki mergo saka kersane sing gawe urip. Wah. Kok iso? Wah, ora ngerti critane Nabi Musa. Lho. Wah, kowe iki elek ya elek terus sok nekani pengajian. Lambene meh golek wedange kok. Nek ora entuk firman saka Gusti Allah. Musa tongkat kuwi samplukno ning laut merah. Mergo entuk firman saka Gusti Allah karya jagat tongkate dadi dedaya. Ning nek ora entuk firman saka sing gawe urip tongkat kuwi ya ora dedaya apa-apa. Oh, mula nenggala alugara kae ora bakal duwe daya apa-apa nek ora entuk firman sing gawe urip lan digunakake tumindak sing ora prayoga. Nek ditamake aku karo kowe, monggo kowe karo aku iki wong ora tumindak luput. Yakin to? Wis to, percaya, mesti modern. Ngomongamu ora ketemu gugur. Ora bakal temomo, wis to, yakin. Niki cilaka ya awak dhewe. Melayu ayo kok mulai yo. Mulai piye? Mulai nang nganti mulih nang Karang Kadempel, matur karo bapak, nek Pandhawa 5 ora tekan Karang Kadempel. Kowe seneng nek bapak terus mencicil, ha? Kuas kowe. Kowe anak model piye kaya ngono? Bapak ngrungokke omonganmu. Piye Petro? Pak, Pandhawa lunga siji Ndara Sedewa. Dadi Pandhawa mung papat tur Pustaka Jamur Slimasada diasta sinuwun Ndarawati. Gluduk. Pengumuman berita lelayu. Kuas kowe, ha. Are ngame-ame warisane bapak kowe. Ora lah diar kon piye, maju ya mutar, mundur ya kelangan wong tua. Nek cara aku ya, Tru. Heeh. Tinimbangane mulih kelangan bapak, luwung neng kene dadi bledok. Sidede bledok bodo-bodo. Si bledok apa? Sidede bledok. Angel kata-katane. Heeh. Ngono wae. Wis diikhlaske. Mati ya iso wong urip sing dinteni apa? Kejaba mung mudhar ta. Kowe karo aku ki mung ngenteni urutan. Heeh. Saiki mati sesuk ya mati. Wis dilakoni. Sing mungsuh Ndara Werkudara kowe. Oke. Sing mungsuh Ndara Baladewa kowe.
Sik, iki wong loro. Ha iya. Lah sing mule aku nuntut Ndara Werkudara kok kowe mung sing musuh Ndara Baladewa kowe. Lah kowe ngopo? Aku ora wani kabeh. Ora wani kabeh, ora wani kabeh ora. Apike kleru le nata wayang iki kudune nang kene. Gandapan mulak malik nek carane ketoprak iki metune saka kene ora saka kene duduk duduk ngono kok duduk saka kene ya ora apik ngono kok kon ngekeki kamar hotel ya mlaye ta yo mlayu nendi mule iki awak dhewe mati tenan gong mergane mati tenan modar tenan iki kowe ngopo kowe ngopo lho mlayu nendi rono rega ora nyono nek nasibe awake dhewe kaya ngene ngopo jane mbok terus terang nek kira-kira Werkudara iki ngandake anak-anake giatut kocok-kocok terus kon nyebar golek awake dhewe ora usah wedi to kowe mungsuh wong tuane Gatut Kocantarja terus ana cecekane untune mbok cangkeme sing apik gong ngapa ora ana wonge kok santai wae ana ana wonge aku ya ora wani berkata seperti itu wong basa Indonesia ora cocok berkata seperti itu berkata seperti itu maksudnya wani tenan wani nek upama Ndara Garuda tekan kene Ndara Garuda senengane nguntir sira aku ya kondang nguntir bayar Ndara Antarja nyembur aku ya kulino nyembur Ndara Antasena kae wong kocluk wis sopan santun ora duwe tata krama wani karo wong tuane iki sing ngontos endok Antasena Antasena nek tekan kene tandangane padha-padha le petuk kowe mbiyen DSD dilatih baris ora oh iya Pandhu hus Pandhu ki bapakne Pandhawa anu maksude pramuka lho sadurunge penggalang Pandhu iso baris iso sep istirahat dirembat gerak wah gap gerak nek mingo-mingo no ya iso mek iso di gulu maksudnya nek balik kanan no ya iso mau hadap kiri no ya iso iso balik kanan gerak mundur 2000 langkah hei srene aku nang kene wae kowe kire kok kowe ngopo ora ngandani aku nek kowe wedi seneng e gong raimu pucet pucet matamu konangan rene Ndara Antasena ora apa-apa asem e tapi enjuk ngapura ora apa-apa aku kocluk tenan kok dar nek Bagong karo Antasena padha-padha le petuk ha to guyon ha diluba mus wong tuwa kok diciluba gong nun truk nun aku ngerti mergo doyak bapak nggih Bagong doyak sapa karo bapak jane eneng apa to Pak bapak crito nana bla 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 saiki iki ngono kuwi tru ora gelem jelaske ming bla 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 kuwi kudu wis paham iya pun ngerti critane wis terus aku ngluputke bapak kakang kanggo tukang torjo sing maune arep bondo kowe ora sida mangkat wo telat ora mergo bener ki omongane Antasena. Lah aku tekan kene iki wis sarujuk karo Kakang Garwaca, karo Kakang Antarja, aku arep ngewangi karo kowe. Tenang. Apa? Apa, Gong?
tenena tenane tenane tenan lahir batin lahir batin. Gila nih ra waya ngambung kok karo deleh itu kan mau rata itu gitu ora enak kedulanan jiji ngelae ayo terus carane ngene majuwo mengko nek kowe lara tak tambani nek mati tak uripke. Wah, iki ngewangine ketoke meng ngapus-apusan gitu. Ha piye? Ha iki kok kon majuke nek lara-lara tenan lar nambani nganggo apa? Mbok ora iso aneh-aneh. Kuwi aja ngeyel kok tapuk rambimu lho. Ki, banyu sungut iki. Ki nek tak peres metu banyune iso nggo nambani wong lara, nggo nguripke wong tekaning pati sing durung winanci. Weh. Niku tukul napa karo pedhe? Iki paringane Sang Hyang Baruna. Weh, bes, bes dengkulmu mlocot. Baruna ki dewa. Sing iso liwat ngarep omahku ki Baruna jurusan Parang Tritis. Gobloke ora. Nek maju kula mboten iso, kula ora iso kan maju. Ngene kuwi loro tak dandani gelem ra. Dandani napa? Tak dandani Petruk doyak sapa? Ndoro Werkudara Bagong doyak sapa? Baladewa. Nah, Petruk tak dandani Werkudara, Bagong tak dandani Baladewa. Ngopo to saiki ora? Ya ya gawe ya nang ndi? Lah nyewa nang ndi? Lho nyewa piye? Sarana Cipta ora. Sarana Cipta ki tegese nganggo kebatinanku kok iso wujud kaya ngono. Oh, siap, siap. Urung mesti lho aja dijupuk sik, urung mesti. Ora mirang-mirangke rombongan gong lancang sak. Kuwi nek cara kuno seneni kowe. Oh, ndukoke wayang ki ora kena mbadarke penonton ngono kuwi. Nek carane simbah-simbah mbiyen seneni simbahku mbiyen nek ana muni urung badar disebut jenenge urung cukup. Oh. Oh, mbiyen ki ndukoke wayang nganggo sasmita to. Hmm. Anggere dalange wis. Oh, mbok kandhani. Anggere muni. Ngene Gatut Kaca. Anggere dalange Anoman. Dalange sapa? Antasena Gundul Mocot. Ana wonge. Ana wonge, ana wonge ra. Wis ya ngono wae ya, nggih. Kowe tekan kene. Lah kula mengene diajar. Ana Baladewa ngembar mati glendang nang kono. Kowe tak nehi kekuatanku ora apa-apa. Kowe percaya ora, Truk? Percaya, Nak. Aku kok ragu-ragu ya. Ora, ora wis tok santai wae. Weh, anggone kebaca di mati wae bles. Mati tenan kuwi sing nang dhuwur sirah kuwi kutil, kutil tenggul mlocot. Kuwi diperes ora metu banyune. Ayo. Cilaka ora urip awake dhewe. Wis ora apa-apa mati ya wis ben. Ngono wae ya, Truk. Gong nggih. Manut pokoke nggih, pun pokoke. Ngambet-ambegan cip. Ayo, Truk. Iya. Oke wis, tak suwun karo sing gawe rup muga-muga kowe iso malik apa sing tok karepake. Ngono wis malik ora ndeleng lho. Aja gembelo sirahe. Cek sapa iki, Mas? Cekmu. Aku kok mangling ya? Karo cek dhewe kok lali. Wis suwe ra mangling aku. Wis ndak kok kean omong kok ndak malah ora rampung-rampung. Nggih. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Winaya ngasepi sumimpen telenging kalbu. Ha.
sabukaning warana tarlen saking bon. Ical wujuding iki ora Bagong. Iku lha ora Petruk. Babar dadi wujud Nata Mandura miwah Raden Werkudara. Aduh, lek ku maca mantram sajake kleru. Sing karepku dadi Baladewa iki Bagong, lah kok malah Baladewa iki. Kepun mboten napa-napa sak anane mon. Ora delunggung isorone, Bapa Werkudara lungguh dhuwur. Aku wis malih, Tru. Wis. Wis ora Bagong, wis ora Bagong kuwi to. Aku wis Baladewa iki lho, sandangane wis ketok kok. Wah, wangun lho kowe, Gong. Bapa Werkudara aja lungguh isor. Loh. Apa nganggo pecah bane? Werkudara iki arep mati ngono kuwi. Ora dong anake kok ora dong. Denguk mburi. Ngadeg ora aja denguk Werkudara iki ora iso denguk. Nyiw. Wah, ya wangun-wangun dandanan iki bakal mudhar kok. Aku mati ngopo? Lah nek Sinuwun Mandura ngerti tenan, wah, iki aku ngedep kaca. Jejeki siramu iya iki wah ana Werkudara suden aku dereng mlenthung apa nek suden kudu mlenthung apa aku kudu ora ketang sithik sare ana mlenthung ya nasib diapure ra rada maju truk nggih coba saiki aja nganti ketara tak tes Siwa Mandura. Wah, anakku nggih anakku wong gagah. Antasena ya iki wakmu ing Mandura. Begitu katur Pak Dhe, penges tuku tambahan ana. Ndak gegem dadiake jimat. Bapa Werkudara. Aku mau dadi Werkudara anu Baladewa terus. Ora wis, wis angel diganti wis gawe. Nyuwara sing gedhe, swara weteng, swara weteng. Waduh. Malah muntah. Wah, wis sedina mung kisenan tahu, muntah. Wis ngelih meneh iki. Suarane digedhekke. Wah. Nah, wis wong. Wis wis aja duwah wae ya, aja. Anu apa rasah diputer-puter, Go? Nggih. Ndak wah kono meneh, nggih. Bapa Werkudara. Wah. Aku ngaturke sembah ya, Bapa. Wah. Nganggo omongan. Wah. Omeh wae wae wae. Antasena anakku lanang cah bagus tak tampa. Antasena anakku lanang cah bagus tak tampa. Bapa karo sapa? Karo ibu. Saka ngendi? Tamasya. Aja gunuman sing elek-elek lho, Gong. Ngundak ketara. Yo, ke yo Antasena. Bapakmu ora bakal guneman sing elek-elek. Ora Werkudara sampean to, Yayi? Pangestune Baladewa kakakku sampean iki. Pun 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 ngenten iku ora apik pun mungkin nek diajar niki sing diajar nek kula ora ketara. Aja kaya ngono.
Ojo sebrono, aku kaya golek pengonipan. Yo, aku doro. Wis do linggo kene. Engko nek kae do teko tandang ngono ya, Pakde. Wis ora usah kuwatir, aku sing bakal nandang karo nata mantra apa dene werku doro. Ketoke penak uripe, lelakone bakal penak ning ngrekoso, Gong. Iya. Eh, tangane kleru. Ki ning kene. Eh, pokoke kudu toto-toto. Iya. Ning kudu tekan kene, nek perlu ora usah omong, kok ndak ketara. Iya. Nek nganti do tekan kene kowe omong malah ketara, aku arep diajar malah ciloko. Iyo. Nganggu kata-kata kok. Kata-kata. Ben. Nek diajar kowe aku ora tanggung. Kowe aku sing methuke apa kowe siki? Kowe siki. Aku siki? Iyo. Lah karo ndi? Bali. Loh. Kok sedaya kaya iki men aja bali iki. Iso mirang-mirangke Nata Mandura kok malah bali. Wah. Wow. Kong slet dro. Telake mingsle. Ngacing ora gedhe ora bali-bali. Loh, lek, loh, iki anak kowe bolot dewa karepe pi. Jalan ati iblis anak. Iki aku kok ngedep kaca iki. Iki sapa iki kok nandang cara bola dewe iki? Wih, lancar. Jagat dewa batur ya jagat mah itu ngono aja ngawuh gawar ngawur. Iki Nata Mandura Prabu Bola Dewa. Iya apa ora? Iki adiku lanang Jodipati sing dadi saksi ento iki Nata Mandura Prabu Bola Dewa. Iya apa ora ngono? Iya. Wah, panus paling jasa iki aku ora pangling iki. Iki suarane Petro iki sing mati iso kembali karo aku iki meng Petro. Iso nyuara padha karo Bola Dewa Petro. Lah kok dadi kowe iso dadi Bola Dewa? Es, ora san dadaku yen benem tanpa guna. Ayo nang kene. Ditemtoke kowe apa aku sing tekaning mati. Wah, kelakon mati jeneng aku. Ha, mati jeneng iblis lalat menungso. Gua jigur kenangan. Wah. Soboy. Aku dorong. Salon jodi mati. Wah, aku dorong jelek urip. Wah, aku sok jelek seorang. Karmu piye? Wah, setan. Kowe nyuwara sing suwe. Wah, iya. Ayo we tutu warku doro. Aku warku doro. Tutu warku doro. Wah, edan. Thank you.
sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewi kramaniro kang kumitiran ing asta. Kang mitran ning asto aneng asto. Oh, Setyaki wonten timbalan. Gone Syadi tak kanthi ing mengajab supaya Prabu ning negara Ngamarta. Merga oh, pun kakang nyumpena yen to Ngamarta kaya koncatan Yoni. Mula kuwatir penggaling pun kakang tu mulih Syadi tak kanthi tanpa ndak jarwani. Bakal tindak menyangan dipun kakang yayi wonten timbalan iki wis tekan tapal wates sak jabaning rangkah negara Ngamarta kasinggihan lha kok tak ora mati nduga mono kae ana ing kadohan bledhok mangampak-ampak lebur kasaputing angin lha kok jebul ora paling iki malah ana kaelokan ing jagat lelakon sing edapi-dapi wonten mlopo Prabu tak sawang kok Prabu Mandura kok padha gelut karo kok Prabu Mandura lha kok kae malah Werkudara ya gelut karo Werkudara kae iki lelakon apa Setyaki? Botol putih. Mono to kae samangen. Menika satu ngira lampaning edap-edapi. Ora kok ora bu menika. Titi sing Sanghyang Bathara Wisnu ngertos dhateng lelampahaning ingkang kelampah lan ngertos dhateng lelampahaning ingkang dereng kelampah meski mawon Koko Prabu mboten badhe kekilapan dhateng lelampahan menika marata coba tak sawange kanthi kaca paisan iki lelakon apa Setyaki kula semanggaken katri kumulung mangrembak ing wadya Kurdakara Kurdakara reka kiri-kiri ronang gono oh. Jagat dilo Bathara ya jagat pangestu ngoro lambareng tak waspada ake Koko Prabu Mandura kaya kancen perang andon pupuh karo swijining nalindro ingkang citrane tan prabeda Koko Prabu Mandura iya ngerti orang kaya sapa? Sinten Petro lah Petro iya setunggalipun kowe mesti tak kandhani mesti guyu sik wae urung dikandhani kok wis guyu mergo nek tak kandhani kowe mesti saya maido sebabipun Werkudara Dara coba ngerti ora mboten ngertos mbok ya dikulinake ngasah lan tiping batin ngerti ora mboten dipun paksa iki mboten saged kae Bagong lho kok saged sami wujud kados mekaten. Merga ana sing dandani anakku ngrandu gumbala, kabeh lelakon mau cetha ning kaca paisan. Ora, Bu. Mangke mindak keling seman. Lah iki ana ing kene tuwa tandha pitakon ning pun Kakang lah kok dadi padha regejegan. Punakawan karo bendara iki eneng lelakon apa ning negara ing Ngamarta? Saenipun kados pundi? Ngene wae. Aku tak misah Werkudara, kowe misao Baladewa. Oh iya. Sing Baladewa sing dudu sejati ana ing sisih tengen. Oh iya. Ruketen jaken ngadoh supaya aja nganti padha panca bakah. Istaken dawuh. Ayo Setyaki sawi kula diraken ora Bu.
Prabu. Lantri semuanya jalan ke sekolah Prabu. Wah, masuk yang kocok itu bisa kemarin. Dewa Narpati Dwi Nareswara Kresna Kalangkung Kalangkung tresnaniro marang Diabanon Cinawi Kresna wonten dawuh. Ojo mbok pisah menungso ra tataran. Wani ngembali para pangpari marang kadang Mandura. Kresna, ojo mbok pisah. Inggih, kula ngertos. Koko Prabu sare. Wah, ora iso. Sare. Kula aturi sare. Wah, Kresna. Ojo mbok pisah. Warku turu tak. Idiake sirae. Kresmin. Kresna. Aja mbok bisa. Idai-idai men ora keju awake. Iya ya Prabu Dara sabar ya Yayi. Iya. Mendem. Kok ora pula turu sabar. Ing ngatasé pun kakang Nalendra Mandra dikembari karo menungsa ora tatanan. Kuwi Petro. Aku sing dikembari Kresna. Tos, kula ngertos sampun to. Sampun duka kados mekaten. Aku dudu Petruk lho Kresna. Inggih. Sediaki. Wonten dawuh Prabu. Ya syukur si Adi ento iso misal ora mlekang. Menapa kok Prabu Kresna dahar kepelan panganan dhewe. Sediaki iki ya aneh-aneh ora. Kok Prabu Baladewa Petruk ora aturi kendel. Lho, aja ngawuh gawar ngawur. Aku dudu Petruk. Wis to. Ora sang ngapusi karo aku. Petruk wae dudu. Turu, senjata cakra tangan. Ya Petruk. Ojo nggunakake senjata cakra ora. Wow. Ikon rene idiake ndase. Wah, ngembari karo Werkudara. Kresna kakakku. Aku adimu aja percaya kalau kae. Aku adimu Werkudara. Iya Werkudara sabar ya. Iya. Wagre kowe isih pilih kaya suden. Nganggo apa? Iki. Wah, didhepke ning raine kagang ning. Iki. Landhep apa piye? Bar tak gua ngirisi Brambang. Werkudara aja semrun Werkudara cerewet. Kresna, wonten Petruk kuwi Adilana kuwi. Kuwi wani karo pon kakang mergo pon kakang belani karo kowe. Lho mangkene piye? Kok panjenengan belani kalian kula menika lalaripun kados pundi? Lho sira. Si Adira lagi wene mrasuk karo Gurung Amarta to? Lho, nuwun sewu. Kula nembe kemawon sowan wonten Garing Amarta malah dereng mlebet wonten ing Datulaya. Buktinipun Setyaki. Setyaki nderekaken kalian kula. Kau Prabu, nembe kemawon kau Prabu Durawati rawuh wonten negari Ngamarta. Lho, kose ra. Lah sing gawa pustaka Jamus Kliwasa dening mana?
member karo Yayi Prabu Kresna, citrane tanpa beda karo Yayi Prabu. Iki maksudku ngandhakan Ndoro Wanti ke taman pegeblok iki mau sapa? Lah, rak tenan to. Wah, Werkudara piye Werkudara? Werkudara piye? Piye lakon kaya ngene iki piye? Nganti Sadi mentolo karo Sedewa. Pon Kakang mentolo karo Petro, kamu kowe mentolo karo Bagong tadi. Iki piye Werkudara? Wah. Rasano. Wong ki nek kesusu. Ora nganggo petungan sing genep saiki rasano. Aduh. Rasano. Wong karo suarane dhewe kok lali. Pakulitan. Lho kok sik dadi iki genahe sing dudu sing opo saka jam 10 dudu kowe? Sanes. Kula nembe sowan. Waduh ciloko. Wah. Dewa Sedewa tak tundung minggat. Lho kok sik? Sedewa ditundung minggat? Yo. Sing nundung sapa? Aku. Werkudara nundung minggat Sedewa. Werkudara sing kae. Iya wis. Aku ora welu-welu. Aku ora welu-welu berkurang di saku. Lho kok dadi kaya ngono Werkudara? Hm? Sedewa mbok tundung kowe mbelani karo Nata Ndarawati iki jatine dudu pun Kakang. Waduh, lah kok dadi kaya ngene iki piye Werkudara? Pustaka Jamus Klima Sada ilang, Sedewa ilang. Iki arep ana lakon apa sing tumandone negara Ngamarta? Wah, ambo aku ora weruh. Rasane oh, nyangkep sing dadi panyokro bawaning Nata Mandura Prabu Dewa. Kuwi luput, saiki rasane. Wala ijake. Sopo? Mbuh, sopo? Wong areng idak kok wedi lho. Ya wedi no. Kono digdaya e padake. Anggere lali suarane. Kuwi ora bu piye? Satrio tuwi nalindro menika dipun wangsulaken kados wingi uni. Kok ora, Bu? Piye, Yayi? Diapure, kowe lah nono aku. Kok ora, Bu? Sampun. Anggepe kaya bola dewa tenan iki lho. Lho mung muni Yayi kok ora entuk iki Yayimu dhewe wong iki. Iki Yayine wong pirang-pirang. Piye, Yayi? Kau Prabu sak menika nglaturi salin kados wingi uni. Lho salin piye? Ya ini ora ana salon sing buka. Nglaturi salin iki wujud. Piye carane iso dadi Baladewa mau sing dadi Baladewa iku Antasena. Ora ciloko. Werkudara ya ora ngerti. Ora sinau lah dadi ora ngerti. Ora omongan tok kowe aku. Yung. Iki edan. Gua kok dicubles ora. Ora tekan jero. Wong apa ya kaya ngene. Ya wis tak cipta srana ciptaning Nata Ndarawati kowe bali kaya wingune. Werkudara nggih. Werkudara? Nggih. Ayo ili tengok kene. Yo. Madhep rene. Baji keri bareng ditotok suarane Bagong ngampleng cengeng e ra siap e bali kaya wingi ngene ora kawan Petro, Nun. Lah kok kowe sowan ning negara Ngamarta bapak gerah. Bapak niku isane waliyane Rata Majati, waluyo ngene nandang raga nek Pandhawa gangsal cacahipun rawuh teng Arang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Klima Sada.
mongko pusaka diasta nata Ndarawati Ndarasdewa dituntung Ndara Werkudara. Lah kula ora wani bali. Nek nganti bapak takon Petruk endi Pandhawa? Kurang siji, Pak. Pustaka ilang. Nek seda pripun? Lho. Apa bapakmu le loro wis banget? Wah, gedhe. Enak ditutupi duit piro, Pak? 100. Ponokan ki nek loro kabeh mesti ngono kuwi ya. Nggih. Kabeh niku. Turun kok lorone. Iya. Oh, muni ya dadi ya. Wis rampung, Dara. Sing dadi kuwi Werkudara sapa? Antasena Kang Putra. Wah, caedan. Bagong mirang-mirang kuwi Werkudara. Manut te, Petro, Nun. Kowe bali ya. Lah mengke nek bapak takon sakdurunge kowe tekan kono aku wis bareng karo Pandhawa sak anane dhisik. Tak suwan ning Karang Kadempel. Mengke nek nganti bapak kaget Pandhawa kurang siji, pustaka jamur lima sedo mboten ketemu. Nek nganti bapakmu tekan ning pati, aku belok pati. Wah. Estu napa? Lho tenan ora sembrono. Wah nggih, nek ngoten kula tak wangsul. Wis bali ya? Nggih. Bagong bali ya? Nggih, ngestakaken dawuh. Aja gawe kisruh. Nggih, nggih. Tak sangoni Pujo Basuki. Wah. Pait. Pait iki. Basuki ra iso dijolke dawet. Nyo. Sing gawa Petruk, nggih. Pirae, Truk? 20. Ngapusi meneh. Seko kene ketok ya nyok. Yo. Wih ora. Abang. 100. Nah, seket-seket mau kan wis janjian dek kowe nangis mau nek entuk dumpung loro. Heeh. Ora masalah. Kowe mlebu warung mangano sak oke-okee, engko omongo nek sik mbayar aku. Wah, kuwi dagelane Pak De Kesti. Oh iya. Gayeng kuwi ben anggere bar gara-gara. Isih hafal wae, isih. Caoban e. Wis padha mangkat to ngene iki ngestakne. Nyuwun pamit jilun sing ati-ati aja kaya bocah cilik ngene iki. Marwa sing sang manggat kurdo manggat kurdo kota kaping iriko sang pinarwoso iriko sang pinarwong oh koko Prabu nggih ngampan ngaten menika kala wau anginipun badhe ngudari saestu angel yo pun kakang nyuwun ngapura. Yen nganti pun kakang luput kalimpot merga saka pokal gawe menungsa ing Mimbunata Ndarawati. Wekasane Dra Pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada. Mugi-mugi kemawon dumawaing pusaka menika kala wau wonten astanipun tiyang ingkang boten sengit kaliyan para Pandhawa. Awit menawi tetiang kala wau sampun kedunungan Pustaka Jamus Lima Sada, mongko badhe nggadahi tumindak ingkang boten sae kaliyan para Pandhawa menika bebasanipun angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Yo, muga-muga kresna. Kok ora, Bu? Nggih. Kula aturi nenggo dhateng ing rayi dhateng negari Ngamarta. Lah terus ya dhewe ndak menyang ndi? Werkudara. Nggih. Kadangmu Yayi Punta gendongen. Kantinen supaya sowan ning Karang Kadempel, klebu Janaka lan Nekula. Sediwa durung bali. Mengko diaturake kanan Kakang Semar Badranaya. Mergo ngerti yo. Nadyan kae derajate ngaceplik kae mung wong loro saudon telu saurupan nanging Kakang Semar kae ibarate pusaka ing bisa kandha jimat ing bisa ngucap
Kakang Semar kuwi sadawa perintahe lamun siap dibangun miturut mesti bakal ana pepadang tumrap ning negara Ngamarta. Yen pancen kaya mengkono aku ngestoke dawuh Kresna kakangku. Ayo pun kakang ya bakal suan ngersani kakang Badranaya. Wah, ayo tak dherekake Kresna kakangku. Kok Prabu kendel wonten garing Ngamarta. Yo Kresna.